Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggian male kalian dalem karim saking Kelatah Ngawi. Monggo dipun sareng-sarengi sekaripun lewong ing sampeyan menika. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeng Bapak Cobi. Menawi kathah lepade nyuwun ngapunten margi Bapak sampun sepiyuh. Laku ngedoti rintan siang telu kinar bara jiwa roko ngundang rasa tumete sing kalabu lereng uyahi sekoro datana bisa ngeluloke atimu sianku mukiku setinggi lani tresnaku bakal kinowo mati Bojo. Yaeu tadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku ngudo ati rinten siang dalu jalan pi dadyo ati sawici najan abot talakoni
tresnaku bakal kino mati. Sip. Matur suwun. Tersenganwe. Misami.